ngarep ya 07. Penang sinebat Sri Rama Wijayanu pikantuk nugraning Jawata karmaning gesang kapang marang garwane Sangretyang Sentuh kata cipta prego bayang marang kono awujud pewayangan umkrah otot hayune datang padaya kawan plakapi doro
sampun nyantos ketlaru-laru anggen patukonan dan otak kula mangertos sepinten paling raos manah patuko kecalan wanita yang sangkat boten ananging tinimbang kanan patuko namung tansah umur tanpa bulu kados kapuk linuk dan toyo masanku alung kula kapejahomo ana semana wekadjo pasrah sumarah dhateng Mas awit sadaya menika ingkang jalari ingkang pun perkara semana wekadjo ingkang boten saged njejaki gahwananipun kanggo Dewi Sinto kakak Mas kakak Mas Tangipun kakak Yai Lesmon Ojo Galatu Opo anggone rono aturake marang panjenenganing awit yen to dina wis katumpu aning arep yen to sasi wis katumpu aning condro pun kakak datang sesandingan kelawan Mbak Ayu Moretyan Sinto neraka kang dadi aturira yento rasaku rinjit bebasan kadya dening kapuk siniraning konek teles teges ora bisa duweni doyonan ananging Yai Lesmon jeneng sira ora duweni kawutan marang kakak menawa kabeh bisa amung energi katresnanipun kakang marang Ayu Moretyan Sinto lan rotongan iki uga bisa minangka dadi garis Sinto dan Jawata yen to Ayu Moretyan Sinto tuku pinisan lawan pun kakang Yai tempat amin satu dari rewondo kinaryo untuk kulawan wonten ing praja ngarep Keputusan kadiranmu dengan punya betul dosa menangin kau
wis nganti marang kakang lan saking para prajurit Rewanda wis nabiyang para mangarsani kepenak manggon nglungguh sawetara yai Yai Sugeng jeneng sira ado gak apik cedhak gak cakep gak rampung men supaya jeneng sira Purwoko kang dadi sesambate atiku lan bakal tak nggarake marang jeneng sira wektu dina iki Yai Narpati sasuwene ingsun wis kapegat sing kelawan garwanku Rakyat Sinta kaya wis ora sepira ananging wis kapara suwe dina iki uga ingsun kepengin nyumurupi kadipara kahyuananing garwanku Rakyat Sinta kang wis kabusta dening Brahmana miturut aman dhewe Yai Narpati sapa kang pantes minangka kapiji minangka dadi lanungsun Yai Narpati yen kaya mangkono ingsun kang bakal manapa kelawan urunanmu Jayanta Kakang Jayanta Nuwun kula wonten ing bawahing tengah taun miturut apa kang dadi ramayane paman Yai Narpati Sugeng jeneng sira kang pantes minangka kapiji minangka dadi lanungsun umawan nak yenake kadipara kajuanane Rakyat Sinta banjur yen to jeneng sira bisa amboyo ninggali pakap dadi kelawan panjenengan ingsun saksuwene bisa sowan maneh ana ngersani kula kepiyan nuwun kula wonten menawi kula sampun kapiji dados ingkang kembangku tumuju wonten ing awerta brojo kula satrap setunggal pamitra Jantri sangkapiran renang gunung kita dosan remanin sasampunipun pemikan tamu ingkang kados punika kula pripatara kula kiti kula prasu punimbang pakuto kanthi nak inate ayo kawit sekalipun kusuma dewi lekang sakitu wonten ing ampun Wiroja iki mereka awak saged kami kula sagah ngawirati anggota setunggal Candra kula sagah setengah Padha Candra
kasinanipun agama saged kados pundi malih sumangga patutur uji ingkang pantes ingkang saged tujuane kalebet Sumangka angka susumang mendukung kunjung maloto kuntur
Abang lan putih dalam
umpanku. Memang kuno anggota yo. Yen kuno anawan Sudah kabeh jiwa bento Senopati tujuh kali kuat lho. Isi olaku. Anggota Kepuri marang anawan kan perkadang Dewondo. Seperti komentarkan tahu. Sing kae hati-hati. Menunggu tentang bantal itu. Kalau dino saya juga.
samantun bebudalan kang duwa kadiwasan ing budal soroting sang hyang marga kemantusan yang tundul ingkang mertandani ngajane kanthi kagelantaran wewadaken goro-goro dasare para kawan sira bali yen sedekara wonten blitar Atibalan dawa Kiai Haji Sultan Suwondo manten nandar najak sepuh tasih seneng mega-mega Yo,
ra iso to. Iki mu seperti kadang terus ibu lo. Lah, ora. Pengen terus. Kok nyambut gawe iki? Karek itu rasa. Iya Pak. Orang yang pemilih. Aku lakuin kabeh. Dengan tahu kan sopo. Aku dari tahu. Iya. Ini hari ini malam yang luar biasa. Sosak ini oke. Malam hari ini adalah momentum yang luar biasa. Wedding full. Pernikahan mas. Kok mas apa? Pernikahan mas itu apa? Wedding full, pernikahan mas. Pernikahan kanggo ngedol mas. Bisa pernikahan nganggo ngedol mas itu. Pernikahan mas itu adalah pernikahan usia pernikahan yang sudah menginjak usia 50 tahun. Jadi pernikahan menginjak mas. Tidak mas. Orang kayak begini. Ini biasa kayak angel teman-teman. Pernikahan pasti usia pernikahan 50 tahun. Yang 25 tahun itu silver. Sukron sponsor karena sebutnya itu kan kemana pertama kan biasanya kangen-kangen dia mestinya kemana pertama tuh momentum ini untuk contoh bahasa PKB. Contoh aturan PKB lah yo dalam kehidupan ini lah yo menjalani tata rumah tangga. Usia 50 tahun itu usia seorang istri. Oh ya, usia yang lama. Usia yang lama. Contohnya aku kalau ibuku. Bisa nggak? Bisa buku contoh. Aku kalau ibuku. Itu dalam ahli ke rumah tangga. Itu tidak pernah kok sampai aku waktu baru ibuku. Ini aku ngomong, tidak ngomong lah. Dia selalu tersenada ngomong kan. Wong ini pagi ini. Lah ya wis lumrah ngomong. Ora jalan ngomong, tidak ngomong. Lah apa? Jadi main dulu. Jangan ngomong toh Pak. Itu dulu berjalannya waktu harus seiring. Coba dong. Kamu lebih apa tak berarti? Ya. Betul. Dengan berkepanun. Ini awal ini bikin balik oleh papan ini. Taruhlah. Supon. Jajane ya pintu jujur. Main kene dibersari para maestro, para dalang-dalang kan, para dalang kondak. Iki mau ngadep kene karo goblok aku ya. Apa? Wis langsung goblok dagangan ya iki. Ya ora apa-apa iki. Aku lakuin kabeh iki cara sederhana. Cara sederhana sing penambah kasaran budaya. Ya ora apa-apa. Pak Sidron mau awake dhewe
Mereka tidak tak. Cuma Orang mau bilang kalau orang bilang ibu Jadi gini loh Pak. Iya, jadi ini pun pengiran. Jangan pun nunggu Samsung ya. Luar biasa, langsung konmadang. Kalau disugoi apa jenis transparan. apa? Transparan. Apa? Transparan. Jangan bening. Oh, Transparan jangan bening. oh, Bahasa Inggris. ya, Sekarang ini jangan beli. Ya. Ayo. ya apa? Jangan bening gitu ya. Jangan beli aku mau ya. Maaf sih enak. Soto underwear. Saudara juga ini apa? Soto jeruan. Ya orang mau. Ya, ya. Terus dia mau sih ke apa? Dari itu kantor. Ya, Pak. Ya, aku itu tidak apa-apa. Isi selatan ibadah Basupan, Basupan ini terima kasih. Supan ini apa? Ya, orang. Supan kacang. Supan kacang. Kacang ini apa? Sukro. Supan. Apa yang aku? Supran ini orang ini. Supran S. Smile. Kembalinya. Smile ini selalu tersenyum. Jadi 3S. Sapa, salam, senyum. Jadi sekarang ada orang tahu. Lalu pastilah dia sudah ini sapa. Tadi nopo, mungkin tadi nangkap banyak. Sapa, salam, senyum. Masuk prom. Tanggapan yang view ya. Tadi nangkap banyak. Menandakan yang ini selalu tersenyum. Supron S smile. Unlimited. Unlimited ini nek kartu kuota kayak tanpa batas. Terus ini tidak terbatas. Panjang umur yang ini luar biasa. Keberkahan itu luar biasa. Unlimited. Jadi orangnya batasan. S U K K K King. Oh, King gitu. Ini raja singa. Raja Cina. Kewi raja dalam keluarga. Berarti bukan bos sukses kabeh. Kami kehidupan banyak berjalan 10 sampai 50 tahun usianya. Di King
menjadi kepala keluarga dan raja di dalam keluarga. Di R ya. Suka SUK romantis. Nek orang romantis orang mungkin nanti tekan usia 50 tahun. Iya Pak, maaf ya. Oh pas nggak tepat lo romantis. bisa loh. Budak-budakan. Banding-bandingan. Makasih bro. Oke, lanjut. Lagi gue sama mas. Bogo apa? Bogo apa? Udah ngomong-ngomongan sama Miki soal. Ngomong-ngomongan sama Miki soal itu lah. Kumpul. Mau? Roman. Romantis. Di luar nalar. Kan lo luar nalar. Out of the box itu pemikirannya itu di luar pemikiran orang-orang biasa. Berarti Basuki itu seorang budayawan yang mempunyai pandangan-pandangan terhadap budaya yang berbeda. Luar biasa kota Pondok Basuki. Nah, kui. Nah, kui lah. And we next selanjutnya loh. Ayo kui, baru kui apa? Next projectnya kapan? Ya sebenarnya Ini pertanyaan. ini salah satunya bukti dan salah satu saksi bagaimana Mbak Supron sak keluarga besar itu masih menggeluti, masih memegang teguh tentang seni budaya tradisi, khususnya wayang kulit, khususnya wayang topeng dan luntur dan lain sebagainya. Sini yo gedung iki sing garap Mbak Supron dhewe. Kosong dari dulu. Iya, zaman biyen Mbak Supron iki gawe-gawe ngene iki. Kuwi karo mendem. Ya, semuanya ya. Semuanya ya. Kuwi maksudnya adike. Tukang. Nek Mbak Supron niki pancen luar biasa. Contohnya kayak beliau yang ada di depan ini ada salah satu tamu-tamu yang luar biasa. Saksinya Mbak Supron dan saksi putra-putrane wonten Abah Girun, wonten Mas Jo Kintik, Mas Jo Pluto, wonten Pak Dalang Rudi, wonten Pak Tampo. Oh jadi anaknya. Mbak Supron tadi semua gitu. Anaknya Mbak Supron itu seneng banget. Apa wae ditakoni. Nggih. Kok piye? Ditakoni anaknya pinter kok. Mbak Supron. Oh kok kundur. Wah, kenapa? Iki mau dari pembukaan sudah berakhir anu cublas dule. Ora. Nggih, Mbak Supron niku wonten putra. Sing setunggal Mas anu nika. Apa? Mula kowe iki nek dicari niki kudu mbok goleki risetnya. Wong keluarga cuma angkat seniman ora. Sing pertama, ono. Sing pertama itu Mas Kanto. Ya benar. Mas Kanto itu putra nomor kali. Dia nomor siji. Nah, sing kedua. Sing ketiga. Adine Mas Kanto. Sing nomor 3. Papat. Adine Mas Kanto sing nomor 2. Ya ora ya. Asmane enek Mas. Oh. Nah, Mas ini lho. Makali dong.
Kalinggo. Mas Kalinggo Murdo. Kalinggo Murdo. Kalau cuy grup campur sari waktu. Wih, contoh terus kayak kira umum. Mas Kalinggo, Mas Kangko, Mas Cahyo, Mas Mbak Retno. Iya. Mbak Retno piye? Mbak Retno di bojo. Oh, Mas Retno. Kok ketemu Mbak Retno ora tahu kok bojone. Wis sing penting muga-muga keluarga ageng saking Pak Supron lan sederek seniman-seniwati Jawa Timur tansah dipun paringi sehat, tansah dipun paringi bagas waras, lancar rezekinipun lan keluarga ageng ingkang sakuwatene nggih sami ugi mugi-mugi tansah lancar anggenipun patuh utawi angsal rezeki. Wis kuwi bakul-bakul njaba dunake kabeh muga iso laris manis. Wis sing yo jalan-jalan. Wong yo sebut entek. Apa entek? Wis entuk eko kene entek tinggal omah. Yo kita Sing guru sertifikasinya lancar, sehat walafiat. Tentara kados putra-putra Pak Supron wonten sing tentara juga naik pangkatnya, siap untuk melawan bahwasanya NKRI harga mati. Seniman-seniwati kita laris manis kabeh. Bakul makanan. Laris manis Tanjung Pimpun, sesuk kula meneh laris meneh. Dokter kuwi rada angel. Dokter laris manis nonton lho, Bu. dokter Devi bisa nambah. Oh iya, bisa memberikan pengobatan yang luar biasa. Sing dokter Kijing. Sing dokter Kijing. Sing dokter Kijing piye? Mau kencane nek kuwi lho. Dokter Kijing. Oh ini nek dongake iki sing bener. Dokter Kijing kok bukan sing bener iki. Kowe nek dongake sing teko, contohnya apa mau? Guru sertifikasi. Polisi buka pangkat. Bakul laris. Dokter Kijing. Bakul Kijing dari polisi. Rata-rata bakul Kijing dari polisi wae. Ora apa-apa. Iya. Aku mangkono yo Letnan Jenderal yo sampeyan Bapak Kijing. Ya bener. Ya. Iya nek. Ya apa? Ya. Oke. Yang penting kita mengucapkan banyak terima kasih Matur kepada nuwun. Matur nuwun. Bapak Ki Haji Sugeng Suwondo. Nggih. Aku Saya tuh mau bertanya kepada Mbak itu. Lah, Kenapa kok ngundang Swedari kamu perek-erek? lah. Wih, Mbak Supron gitu. Berkundur. Kok kesenengan toto-toto meja. Masuk kalau ternyata tapi Alasannya apa? alasannya apa Pak Bong? Kan jalur perjalanan Bang mesti nih. apa? Perjalanan. Bangga. Jalur generasi penerus. Oke. Ayo. Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau coba begini Mbak. Ini pun udah apa-apa toh? Maksudnya Jauh ya, ini mana? Iki digawe saiki nyawangi penonton cemele tok apa ya? Iki ning aku monggo. Sing bayaran ki kowe kok. Nah, Mbak, iki pun entek-entekan, Mbak. Mangkat iki tombok iki. Oke, Itu panjenengan mau ndang nika Mas Gareng dipun apa saged Mbah Supron arti wejangan dumateng kula sak kanca. Nah, Kalian sedaya para warga ingkang sampun bersuaraku monggo dipun aturaken kula Bapak. Waktu depan kita mengejar Terus iki dipun dito, Bos. apa? Iki kanca padha kan saking aku. udah pakai apa? Seni tradisi. Nggih, monggo Bapak. Iya, wau panjenengan jamu. Nggih, Kenapa sebabipun kok Sri Wedari aturan iki? nggih. Jagat ngakoni manungsen. Wayang wong sing diurip niku Sri Wedari karo Ngesti Pandhawa. Amin nggih. Ngesti Pandhawa mawon namanya pendamping. Nggih.
Nek Sinodari kan terus setiap malam main tanpa nganggur. Kecuali malam Senin. Di telipon ini orang menyelesaikan Nek Sinodari. Oh, gitu. Mas Kanto, Mas Anjel, monggo aku sudah ada binane opo. Omong kan nggak bisa dino itu ya dino kiamat aku ya bilang. Makasih. Ada saya itu Mbak, saya itu bilih wayang Nek Sinodari menika boten wonten libur-libur. Menawi libur kula sak wonten menika dosa. Nggih, dosa. Nggih, Jerumet apa? wah saya itu tanggal 8 masuk. Dadi kira-kira iki Februari tanggal 8 diireng kabeh nggih kula niku. Mungkin mereka dilumpukke, Mbak. Nggih, ingkang kula pernyataan nggih menika. Nggih. Mila menawi kula sambat kalian Mas Kanto, Mas Cahyo, terus disengguyon kalian Mas Kanto Purnomo, terus Mbak Dokter Majarno niku. Oh, aku sedih. Sejak ini ndawakne umure sing gerang, ngertos sing gerang. Cinten. Maaf. Jadi sing gerang ndak ngerti, ini kan yang sedih. Oh, Sing gerang niku kula. Oh, Amring Mbak Sukran iki panjang yuswa. Amin. Dan kula biyen niku terang-terangan Mas. nggih. Kula asline wong Tobungan. Oh. Kula dari dadi nganten dari mulai busuk sing kaping sing niku Punang saliyane sik. Apa ya ini? Enggak tahu bro. Kehidupan tobok tuh ngeri. Terus Mbak. cangkem. Boten kan. Dokter nggih. Tobok zamane Mbak Sukran kok betul. Lha bojone kepenak mau mandek ana gitu sing dari Nggih. tiap malam kecuali malam Senin istirahat. Nggih. Kamu kemudian terusasi yang malam-malam buta, tidak malam-malam rumahku terenggalek itu kalau terus jadi payah ujur-ujure ngen tobong itu parek aku lagi bangga ini. Ya, Itulah ini kita juga cek Mbak. Ya ya. Asasinya ini gimana? Dengan menara mengaji ini kalau mulai SPG, kalian perlu guru ya. Oh. Haji Sito Santoso, Mbak Haja Sustian itu konsep lo kelas terlalu Oh, nggih. satu dua dan konsep lo nggak perlu aku kenal. Ini yang selanjutnya. Oh, nggih. Loh, gitu. Ngono, Pak. Saya mau kasih banyak di sopo. Alah kanca ki ambek Pak. Ya, ulo melu bedungo. Nggih. Sering berdari banyak orang legendaris. Saya itu berdoa sebentar jaya Amin. dengan Amin. perubahan yang luar biasa. Nek dia namun sambutan jujur dengan dia ya jujur. Lindro mah. Dendro untung lah. Aman. Yo. Coba batu wis magelang ngono kuwi. Nek ngono iki ora nganti mlebu wis metu. Bagus kata seputra barang tinggal di nangkap di sini. Berketinggal. Boleh tinggal ya matane oleh apa merem kok betul ketinggal. Ngamak kula. Sing cetha Pak Bismar sekali. Kula kan alhamdulillah ya Amin amin. Mereka harus kadakan tinggal yang mengasih mereka pada kanyanipun Mas Anto. Kita ingin kesediawo. Kepala Mas Daryanto sarjana seni ini dia saking isi. Dia bersinggah ini dia tari. Nggih leres ya. Tari. Nggih. Kok dosen kula ya. Alhamdulillah. Nggih. Bila mulai malam
tapi dosa bener apa? Nek harus sisik rempah gitu. Upama niki saben malam Senin ya setuju? Nyapa ora setuju arek belok. Jelas itu. Malam-malam. Oke, matur sangat tepuk tangan dari untuk Pak Sukro Mbak Sukro Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sangat Bapak. Pak, undangan kuno apa? Apa ya? Yang apa lagi? Undangan kuno. Iya. Ya. Ini wonten Pak Rudi, wonten Abah, wonten kakak-kakak, wonten kakak juga. Bapak mau pasang itu. Oh, ini Terus. Thank